nih. Yo, ya salaman dhisik. Yo. Wis omongan anakmu piro, putumu piro. Wis adewe iki olahraga. Ya becut obah koncone panggah. Ya ora apa-apa. Wis to sakwasmu. Pokok doyong. Aja mamang-mamang Kang lek nyeblak. Aja khawatir. Ahli medis akeh ngene. Dukun ya akeh. Dukun sangkal putung ya akeh. Nggawa gawan dhewe-dhewe wis. Yo. Yo sindene diangkat di santai-santai yo. Mainan khas ganti MC ini sitik-sitik angger roto untuk mempersiapkan diri dulur gelanang Mas Saprul. Yo kalau tenggo teng stand siaran kali Mas Tarjo. Yo podo jagone podo pendikare. Yo jajali jodoh mundi boyok mundi. Ayo di baumu boyokku. Wah iki aja sembrono. Kulon wis ditata sepuh-sepuh jago apik-apik. Lanang sama Tulungagung Bapak Regul esok awan nyumbang wis keluyuran. Ayo Mbah Pur dari SBR Sambu Amutokno. Ayo Mbah Regul tandai kaya biasane aja sampai keprojolan ora apa-apa. Ayo Pak Pur iki kanca angon kebo rikala semono saiki angon santri ceritane santrine akeh ning omah iki kok Blitar pinggir kulon kono iki kiai ya seneng tiban iki kayak piye iki sing diulang ora gur santri tok kanca tiban ya diulang. Ayo Mbah Regul jago blandong iki roso Mbah Regul piantune alit tapi nggih roso. Ora apa-apa. Kepada yang terhormat Mas Saprul dimohon naik di atas ring MC. Matur suwun. Kaya njogo LC Mas Saprul. Sampeyan jatahe ning kene. Monggo kepada yang terhormat MC kondang pun Mas Saprul. Waktu dan tempat kami persilakan. Matur semanten. Buat kula kanca ingkang sami wedal campur kalasan kawula. Yo. Ayo Mbah Regul. Wis. Ya. Yang ono sambil cengklek pada gol wes yo sane jomo montrane pada gol wes lo cek habis ini upacara pembukaan dulu Pak Setar. Iki suku paing Mbah Regul langkae suku paing piye Mbah Regul. Yo ditoto sitadah wis yo sing waskita yo he yo
Yo, se. Yo, ditoto pelan-pelan. Alon-alon bareng dul. Yo, Gi. Wes. Patul jeruk tandinge. Yo. Gi. Oh. Ora apa-apa. Yo. Yo. Wayang anyar yo. Pak Pelantan ditotokan di prayoga. Kanthi maca tatip wonten pelagan wonten Kangkap Kota Blitar. Iya. Ki Mas Jengkuk. Yo, ayo kok. Wes. Hei. Oh. Gi. Oe. Ora apa-apa. Hei. Yo ngono. Iki didelok karo Bapak Riyanto karo Bapak Guntur ingkang gadah Kota Blitar menika Bapak Bupati Sugeng Rawuh. Bapak Guntur Wahono selaku pembina Paguyuban Bangsa Kabupaten Blitar Jawa Tengah Agung Sugeng Rawuh. Yo. Jengkel apa? Yo. Ayo Mas Jengkuk. Yo, Gi. Wayang tanding ceruk garane iki yo, ulawan pacul ceruk. Orane yo, aja nganti lena pangindane kong. Gi. Yo. Hei. Yo. Yo ngono kok. Jengkel ganti prayoga. Yo. Kurang 2 kali lagi yo. Wes. Pernah nih Mas Jengko kurang 1 kali lagi. Yo kayak ganti wayang nih. Yo ho Gi wes yo salaman yo boleh dulur boleh konco yo lawan orang dulur neng nisor banget jadi polo yo Gi jago gede yo jago ganas yo lume berong palagan Tlatah Kangkap Kabupaten Blitar yo alon-alon pakde sing penting kelakon yo sing dadal yang ngono aja nganti lena pangindane wis sing gegep sing rapet diwas iki dandan palagan Kangkap Kota Blitar yo alon-alon sing awas aja dur-dur yen lewat aku kelingan yo wis yo sing alon-alon yo sing banter kok diwales yo lho yo et noy yo sing prawan jenenge guguk asmara biyen kae yo wis gendenan yo ganti sing kondo sing tada yo bantal tanpa kloso ayo Mas cakne jopo mantrane yo opo tepet sok dolanan Kiai Saman Diman yo kabebut langkae saka wong tuwa dongane wong tuwa seblak kali dandan foto palagan oh sing banter yo lihat noai ora usah dieman-eman nek mencut yo sing banter yo guguk kae kebak crita
kurang satu kali lagi kayak gantian. jagat rina catetan sajroning ati diatan nutur Yo, wis ora apa-apa. Yo, gantian Ki Songko Satrio Samudra. Yo, wis jero banding saka dhuwur Tulung Agung. Muga dados ini pasuduran wonten Pelagan menika Kangkap Kabupaten Blitar. Yo. He. Lagi solower ya. Wis pedhot kan isuk iki tambah pedhot nek. Yo. He. Yo, ditoto langkai sing apik, jangkai ditoto. Pendekar aja kendakan duwe kan. Tokno kawi jayanmu, jaya kawi jayan. Yo, sing banter. Yo. Hei. Yo. Hei. Ayo. Hei. Iki nang loro Getno diwales tingko. pelo Yo. jaripang mongkang Hei. Ho. macan mangap Iki. Yo. Oh. janggan Wes. ahlinya Lemes. Yo. Condrongan reok Yo, kedengaran. jaga wegapin Oh. Yeah. Oh. Hey. Yo. Oh. Ayo. Pada belakang menika wonten Kata Kangkap Kota Blitar Kabupaten. Yo. Ki. Wes. Yo. Gonggot kae jalan yo. Acul cerita tandingi yo. Alon-alon kade. Wes. Yo, rada ngesor. Aja dur-dur. Yo. Yo, ditotokan sing apik, Pak De. Ki. Jago ganas jago. Wanto yo. Ki. Toto langkai jangkai sing apik. Ki. Yo. He. Yo ngono. Oh, he. gelang kalung sing tak tampa Yo, dengan jamane samono yeah, yo. Ditonton kanthi prayoga wasit Pablandang. Dirasaken napa ingkang dados tata tertibe wonten Pelagan. Bilih menika acara wonten Kangkap Kabupaten Kota Blitar. Yo, he. Oh, hi. Cane Joko Montrone Pak De. Jaluk donga restu saka wong tuane budal ning Kangkap. Ki. Adu laga, adu seni, adu skill wonten Pelagan. Paguan Tiban Kangkap Kabupaten Blitar. Yo, he. Ki. Yo. Sing banter. sliramu ragetku Yo. Kurang satu kali. Yo. Yo. Ora apa-apa. bunga susah dilakoni yen rezeki ana sing maringi gelang kalung dados Yo. Satu kali. Yo. Getno Mas. kal nyidrani Ora apa-apa. Tak tadahi kanthi asta kekalih. Ki. Yo. Oh. Os ora apa-apa neh. Yo. Mergo aku wis njaluk donga restu sangka wong tuaku. Yo, Getno. Ora apa-apa. He. Yo. Wis jelase. Jelase Pak Landang. Sing mecut ya ngono, kudu sabar. Sik jelak sing dadah. Seneni karo Pak Guntur. Iya lah.
kudune dilak ya Hom, praise. Lek wis siap ya dipecut. Lek ora siap bos neni Pak Guntur. Iya ta. Yo. Hei. Oh. Ki. Ora apa-apa yo. Yo, salaman, Dulur. Yo ngono, jenenge tiban yo ngono. Lah, lawan yang dhuwur yang iso dadi dhuwur panggan. Yo, golek seduluran. Yo, Pak Wasit ditoto wayange, disiapne wayange. Yo. Oke, yo. Ayo. Mas Jing, wes. Ayo Mas Jing. Gi, alon-alon ora kesusu. Kaya mambengi yo. Ayo Mas Agus Jing. Alon-alon. Kaya mambengi gusak-gusu malah kleru. Hei. Iya. Oh, hei. Wah, budaya. Ayo Marjing, aku kucing stadnya sing rapet. Iki lho, boyokku entekno. Mantun iki break sebentar. Niki wonten sambutan saking Bapak Guntur Waono. Dumateng sedaya pemain ugi sedulur sedaya. Mantun permainan setunggal niki break dulu. Niki wonten sambutan saking Bapak Guntur Waono. Matur sembah nuwun. Yo, wes. Ora apa-apa. Halo, sekali lagi untuk Ketua Paguyuban yang sudah hadir, kami harap mengisi tanda tangan di barat panggung. Sekali lagi untuk Ketua Paguyuban yang sudah hadir, mengisi tanda tangan di barat panggung. Yo, alon Pak Wasit ditoto, Pak Wasit, Pak Landang ditoto. Ki jago gede lho yo. Ditoto. Wes, ora apa-apa. Hei, salaman. Nggih, ngapunten niki break sebentar. Mas, niki break sebentar. Niki wonten sambutan saking Bapak Guntur Wahono. Wekdal saha tempat kula sumbakan dumateng Bapak Bupati Pak Rianto ugi Bapak Guntur Wahono. Kula aturi minggah wonten sasana pagelaran.